Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Nuwun kula nuwun. Sagunging para pepundhen, para sepuh aji sepuh ingkang agung dateng mastutin ing kautamen ingkang satu kinapekten dumateng para pangemban pangembating projo satrianing negeri noninggih panjenenganipun Ibu Lurah dalah sak perangkatipun minangka dados pangayomaning para kawula dasih wonten ing tlatah Desa Sidomulyo ingkang satu pantesinu darsono dumateng ingkang mengku gati Bapak Jukairi dalah Ibu Surati lan ingkang berbahagia dateng Ananda Muhammad Khairud Dafa dumateng panjenenganipun para rawuh para kakung mewah putri para kadang muda temuruno ingkang tuhu dat kinormatan keparing matur monggo langkung rumiyin kula dadaken menengku pujo hastuti kunjuk wonten ngarsa dalam gusti ingkang moho welas lan ugi moho asih noninggih panjenenganipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang sampun maringi kanugrahan kawlijengan dateng kula dalam panjenengan sami katitik ingkala dengan menika sugeng pepanggihan malih kalian kawula sak kanca saking pagiban seni singo barong guyum rukun wira budaya singo barong punika kaasuh langsung dene panjenenganipun Bapak Suminto lan dipun sepuhi kalian Mbah Sutris lan singo barong punika mijil asli saking Desa Sidomulyo saged marak sowan nundi dawuh panjenenganipun Bapak Jukairi dalah Ibu Surati sak keluarga anggenipun kagungan hajat ingkang badhe angislamaken putranipun ingkang dipun paringi asma Muhammad Khairud Dafa mugi-mugi putra samangke dados putra ingkang soleh migunani dateng bangsa lan agami linangkung dateng tiang sepuh kekalih amin ya robbal alamin tungkap acara sampun siang pramila monggo dateng para pemirsa sedaya dipun sugeng hamirsani sugeng pinaraan lan sugeng midhangetaken nuwun matur suwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandane kang sekar gadung kelawan kembang-kembang menur kang esmu alom pinor lan oyot-oyotan kadikusumo mangambar ambaron mawur kuku sing tupo kang kumalon mangkono ana singa barong saking alas tunggorono singa barong punika ngupadi ana pun ditulungi yen lumampah tansah kasompret suarani ayo ayo para kadang-kadangku para singa barong saking guyub rukun wira budaya ayo bodo budal budal oh
dan samar pamoren suksmo. Sinus kaya winayo inga sepi sinampan dalangin kalbu warna darline saking liap layap dengan loyo dopa sating sumpeno sumsuping rasa jati wah kadang-kadangku indah sangat
wit-witane kang padha subur ing Jorayoroyo maratanggane desa kuwi makmur lan subur. Nalikane roe dalu wong agung mangsa seme Palawanara Sadaya oh.
para kadang-kadangku ikyono pun ditulungi kok orang-orang hewan ingkang apa metu hewan kang audet kidang-kidang wah oish ini para kadang-kadang suminggiro ojo podo ngalangi dalanan kuli ojo podo ngalangi dalanku anggonku budal wah wah wah
Wah.